Sisir saking papan panggilan Kapunten kawuhipun para kadang ingkang sampun nampi dawuh dalem saking panjenenganipun Kanjeng Sultan Trenggono ing Demak Bintoro supados sami gegladi sawetawis awit wonten ing bumi Demak Bintoro nembe kawontenaken Patemboyo inggih menika pilihan dhateng Luraing Wirotantama nuli kadherekaken dening Sang Bagus Karebet utawi Sang Joko Tingkit ing samangke nderekaken lampahnya para prajurit. Yuk kita derekaken lakune para prajurit Ki Joko Tingkit tujuan jan pelagan alun-alun. Kinantenan suarane nuli para kadang prajurit saderengipun bacotaken menggah menapa ingkang dados lampah utawi ingkang dados jejebahanipun sami mengeti dhateng kawontenan sapan yo ing koris padha sampai kuwi dipangestu bajur-bajotan dadi nglakoni kang aran prajurit Si Karebet.
Sawise padha tata siyaga nuli padha ngaturake sembah sungkem puji syukur nang ngersane Gusti Kang Maha Kawasa awit kanikmatan arupa sehat wis padha tinampa nuli padha ngaturake sembah sungkem sembah puji nang ngersane Gusti Kang karya jagat. Yo ing kono padha kuhung kabeh padha selamat kalis ing sambewala. Sasampunipun sami muhung manembah sing Gusti linambaran piwulanging agami Suci Islam nuli para kadang prajurit laren sakonawis saperlu mbacotaken menapa ingkang dados salampahipun ing samang kanthi lampah alon-alon mbacotaken dhateng pikajengipun anggenipun sami gladi olah kaprajuritan. Yo kabeh padha cantut gumer-gumer anggone padha tumandang gawe. Ya.
ingkang kautus supados ngaturaken pusaka saking tilaran dalem sawardi Ki Kebo Kenanga dhateng putra Sang Bagus Karbet alias Joko Tingkir. Ayo rupane nggih menika Sang Blibis manis kinarya panjenengan putusan ora jalma sawantah nanging leh widodari ingkang mandelma mudhunane karo Copoto saperlu mrebeti marang Sang Bagus Karbet engko kanthi kasta kang aran aji pusaka kawijayan kang dadi sifat piyambale ora jeneng cara kadurungan pusaka tilarane sawargi bapamu ingkang biyene dadi senopati ing Demak Bintara ingkang kawastanan Ki Kebo Kenanga. Mula kang sore iku dene ayo padha ninggalo marang kabecikan luwih-luwih mreh kanggo ingkang uripan katanteman jagat raya. Sepisan maneh iling kuwi yo Sang Blibis manis tuli ngaturake pusaka kang wis den aturake dening eyanging Sang Joko Tingkir utawi Sang Karbet duwe nguni awit pusaka menika tilaranipun sawargi Ki Kebo Kenanga. Sasampunipun Sang Karbet nampi aji kawijayan ingkang bantul siap syaga nindakake kang dadi kewajibane ngrungkepi sakjroning bumi Demak Bintara Blagah Wangi.
Weh, lan kok capuk apa dadi kasunyatan sakwise nampa Adija Kawijayan Kangaran cepet iki Samandiman.
panas pertama yo. Ayo cilik bocah wes ayo maju aja mundur. Awake dhewe wis diutus karo bandarane dhewe. Waduh. Sokone cepet iki ai sampean deman kok kaya mengkene. Yo kene aku. Wes mundur. Yo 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 yo. Hai. Aduh. Aduh. Ayo maju. Ayo ayo aku iki urung kalah, aku jawani. Yo dadi atur ana ing bendaraku. Iso ngalahake Daya Katiasan lho. Yo, tampanan sing sawijine meneh. Panjang kesatria pontengan. Ayo, tak tadi kaya apa Kanjeng Dayani. Aku ora bakal mundur sedakan. Tak kenal paribasane tata kang dadi. Aku tak pikir ngerti. Daya Katiasane pusakamu cepet iki sampe. Kene tak ademane. Kaya apa Kanjeng Dayani. Ayo, bakal tak palu-pali nganggo dodo, ora trimo tangan. Ayo, aku mau ora kalah nanging aku. Akeh kapal lancar. Aku golek papan panggonan sing rada jembar. Ayo. Ayo, lah, aku bakal nyipta kekuatanku kang anyar. Ayo, kaya apa? Aku tak mancing jroning raga nyawiji kelawan kewujudan ingkang gede. Ayo, aja tolong playu kowe Joko Tingkir. Ya tak tunggu. Apa kang dadi Kadek Dayanmu? Apa wae sing mbok tokake tak adepi ora bakal mundur sak dilan aku. Nuli matek Aji Daya Kawijayan. Sang dado ngawur medal kewujudan ingkang irisi. Ayo tandingano karebet. Ucap kaca itu si karebet nuli nyuwun sing Gusti muga-muga anggone dheweke nutokake satria darak wujudan kang berisi kang bakal mungsuhi marang kelirane. Cilik ora gedhe nanging tumandang kok diri siapa yo bener yo ngene bakal tak coba bakal tak tobi Daya Katiasan itu sakane Joko Tingkir alias Karebet.
Anggul suara karena ketemu kuli ketemu aku gunung atose ya kowe ngasto pusakamu Kyai Cemeti Samandiman Cemeti Kyai Samandiman yo kira-kira foto kuat nandingi pusakamu pokok wewe iki Jumegluk suaraning Cemeti kang den sabatake dening Sang Karedat asal dalakan gaya katiasane kang berisi maujud singa barong sak gunungan anggap ini ayo lihat barang tandingan Pusokoku Cemeti Kyai Samandiman ayo sing maujud singa barong papat kacahe ayo wujude daya katiasane Cemeti Kyai Samandiman maujud dadi singa barong Candramawa papat kacahe kang bakal nandingi marang daya katiasane kamu ingkang maujud leak barang wah semono go kabeh para kawane kang padha ndereke wah ing setan pribayangan kang warnane sangu abang
Singo barong condro momo saking dalan. Oh, ingkang kedadosan saking pusakanipun Sang Karepet. Tetandingan kalian daya kabiasanipun Sang Dadu Ngawu. Kanthi manunggal cipta rasa bungkasa. Iya Karepet kasane Pak Kasenopaten tak aturke menyang sliramu. Wis tumeka titi wancine aku kudu lengsek. Iya. Muga-muga ing bisuke bisa tetep tentrem. Dewi Demak Bintoro. Ing kono wong salah tetep kudu dihukum. Iya bisa. Salah bisa bebas. Ayo. Ing kono Sang Dadung ayo padha den raket. Ayo padha den suwanake sing jadi kasultanan. Ayo den iya. Hukuman ono ing nang ngadepi kecamatan. Aku nemo. Ayo padha Omongan dadi penyuwun Karepet. Aku wis rumangsa luput. Aku rumangsa kalah akeh. Jiwa-jiwa kang ora duwe dosa padha tak pateni. Angka kang padha kumpul sama dono kang padha dadi korban. Amarga sapa pikiranku Karepet. ayo padha den raket. Ayo padha diraket.
Serno Margolayu sang Dadung Awuk, ayo kinantenan pusaka suruh temurose. Awit pengapesane Dadung Awuk ora ana liya, yaiku amung suruh kang temurose. Ya ing kono bakal kekes lemes dedes ilang marang sekabehing tenagane lan daya katiasane. Ayo disuwani ana ngerso dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Demak Bintara ben entuk pangumuman pisan ingkang badhe manungsa. Mekaten saking Sanggar Seni Budaya Singobaro